Al-Fatihah kujuk kiseno nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bebedanan anake kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebedo, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, werku Durna karo Durna mungsuh. Nyo, patenono. Aku patenono sisan. Wes gawes. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petro konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petro. Ya kaya ngono dadak diomongke nang kene lho. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Bapak. Ning kosok baline aku mau ora crito Bagong mau wis crito karo kowe bab perkara ampuh urane pusaka iku ora saka sing duwe ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena ora apa-apa kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel ana wong tuwa tak gawe wirang ning karangan dempel. Sesumbar lindu bumi kunceng kumalu dukundur katuk ngok lumemak penyukang kumambang dusang Wisnu Batoro orang terima kirasan ingatiku go. Bapakmu kuwi wajib disembah-sembah. Kakene Semar iki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning Gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima ayo metu Jawa. Kuro sagung ngeranjap anak-anak Semar ya truk truk mengkon muni hoe kok angel to kok iya aku wedi dosa ya tak sanggane iya rasa kuatir to iya mulo nendi saiki Eyang Durna sak kurawane ora gelem bali nekuk penjalin ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa aku sing ora trima sip ning ampun sampean sing maju lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik metokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantang-tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipersani masyarakat karang kadempel ki do mboten welada kowe Bagong edanan mbelani bapane Wanira Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya. Oh alah re kere. Mengarep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Neng sampean cedak kula lho. Iya aku cedak karo Ndara karo Kaca ngambah Dirgantara. Iya Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber yo anengen. Iya, wis tak kidhawuh Bagong. Wah ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti ki Antarja. Lho kok sok ndur basa kok Antarja nanti. Ndara Antarja?
Iya, Bagong. Sampe nang ndi? Aku nang jeron bumi. Nggih. Anu mangtrong didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak Totok mboten mboten, Deng. Sampean siap-siap nggih bantu. Yo, rasa kuwatir. Yo, Gong, yo, kowe mlayu kono. Aku nang mburimu. Siapa sah are gleleng iki aku terus. Ya wis kono, mangkat to. Niku mboten kok perkara minggu alasan. Mergo kula wedi kalih Bagong, kalih Petruk, kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocahe ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ning kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikane pun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tu medhake kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan, deguyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Garing, Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso tinemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki kula mah ketape. Kula dhewe sing ajeng ngentukke karo Petruk, karo Garing, karo Bagong. Nek pancen bergugung untuk mantan ora gelem sarta mbetengi Semar gone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Soto Kurawa. Nggih, kula manut karo sampean mawon Kakang Remban Dulu. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawiyo gelari rawang wang ngong adalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna. Ora ngilo karo kitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé mung ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna, ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Soto Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong.
rasa cerewet mbah. Neng kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalah ora wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi? Kepara sata Kurawa. Ora bakal mundur jangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Loh, wis wani mententeng ini kok dikira ora wani anggape piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosego kuwi. Loh, ura-uraban suaramu, Kartomarmo. Ya, ini Kartomarmo. Bareng bilangnya lo Begawan Duno. Dursosono, Surtayu, Kartipeo, Durgempo, Durmogati, kan maju, ngambiok. Orang bakal tak tinggal loncat. Lumo, dikai becek. Gue jelek nyawang gelarin jakat esemeng rembulan. Kepengen tekaning mati gue, Bagong. Mati ini ngastaning Gusti. Mati ini Bagong, ura perkara seko tangane Kurawa, tandani mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip iki ning tangane Gusti. Gusti iki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dungane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendeta kocluk. Apa ta sebabe tongkate jeneng Nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mblah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cunda Manik, nek Gusti ngeparengake Cunda Manik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi duning sing gawe urip. Ha, bingung kowe. Ora nyandak kowe SD-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantengane Kartomarmo pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarmo. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho. Kowe ngurung jago wiring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya apa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lha aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Oke, Mike Tyson. Sekali pukul modar mung suwe. Loh, iki kaya Antasena. Hooh, Mbah. Aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagara-gari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Loh, sapa kowe? Loh, ora ana wong apa-apa. Semar ki ora apa-apa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungom ngene.
nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindake yang ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Ha ding den yakin kula ora ngapusi. Kusi kusi. Ki sak durunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampeyan ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Hooh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena. Aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku ki brahmana. Muni wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka lunganu kursi mau ya, truk. Anu. Truk. Truk. Ora muni, ha. Hooh, aku weruh dhewe. Niku. Petro weruh dhewe keparat. Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandang para soto Kurawa iki mergani patimu ha dadi wisan ya ayo minggir ayo ayo minggir minggir jebol dadamu ya Antasena. Thank you.
minggir. Siwa Surtayu Gatut Kaca. Nggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Aban menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi Siwat. Mati. Bolong Doro Durma Gati dajal kepala nyoto arep ngopo lho gelut maca bal-balan yo mungsuh sampeyan kula ento cene endi Doro Antasena kesel Gatut Kaca Doro Gatut Kaca mabur liyane turai meng aku lha sida aku ora sida piye wis arep perang ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin cumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane ngawu tataran yo tataran manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glitak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngumpuli bendoro ndak dosa, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Dal. Ping pira? Manut ping telu. Ping telu. Modal nek modal ora kecekel ki rasah kaleman. Modal iki sing mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping telu, genep ping telu gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke, oke, oke. Yo. Dadi, oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degane. Ora entuk deg-degan wong kalah ya wis ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindu. Oh iya. Pindu. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa-apa ndi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Nya. Pisan. Yuk. Ping pindho wae telu. Oh iya. Ping telu iki petet-petet-petet ngono. Ya pindho ya pindho nya. Ot. Ha ha ha. Bopo. Ayo kene cek lodo buyel aku cek. Yo ngene sesasa kan ndak lanteke wektu. Oke nyo. Hmm.
Cilamun di Cilamun lagi. Tak pas nih, ndak ulah pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Wulo kok kon cengele diantem. Lucut e. Loh. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iki cengeng antem kok. Iya, ya kene yo. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal e. Gedhe banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayo nala cayo. Ada ke kalah kalau kowe. Eish. Matane. Lek lek dengkulmu. Acem petelo wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo pulia man. Kurawa sapa sing arep maju meneh. Ayo maju Kurawa Jagaya bocah cilik. Maju nek perlu aja mboko siji nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak duncali parah wae. Mbak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten iki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Hetre aja ya, Tre. Tangane iki rasa ngene. Mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten apa-apa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku eh mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Anteng iki cah bagus. Aduh.
Aduh Petra. Kelas pinten li? Sekolahnya nanti li? Sekolahnya teng bunti cabagus. Sekolahnya kelas pira li pun ke? Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Kagung setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry ya, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura ta sae dan kok lorone kaya ngene kok. Enggak aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petra. Lha kaya tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Kula niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedeli dhewe ning Antasena. Jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatot Kacane. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatot Kacane maju idak-idake. Antarja niku iki telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatot Kacane Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling penak nih ya padha wae. Kana Petra diajar Bagong diajar Semar diboyong ning Ngestina nek pancen ora gelem ngaku mengko ning Ngestina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane nendi nggih. Mboten ketang kalon-alon. Nggih. Sapa ketok mungsuhe Dursasana. Do nendi to. Ngaso to. Niki sing maju ale Petruk, ale Bagong, ale Garing. Mung dak dikira anak-anak Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene we bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora nang astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Canda tutut awakmu mutar kowe, Mang Cobi ale Petruk. Thank you.
Aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Ape? Mosok perang kok nganggo kaya irama ya? Canda banteng ting. Jotos tos. Ciwet banteng jotos pingkal. Tandang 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 entak untuk kuda. Aku nek ana melu joget ya, terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana alah dene lit gagah mundur ah ora nganggo trik kowe Gus opo mriki den opo Dursasana maju Petruk kalah terus aku kan maju aku kesel iku. Ngancam mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso ngleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Serius. Serius, serius. Tenane, tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya ya, ya ya. Ndak serak tekan ngene, metu kan dibutuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene, kene iki ciut ning ngombok iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Nen, kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngene sak aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue kayak maju neng pabaratan, metuk ke Dursasana ya gong. Nah wis ngono, gue dadi wong menangan. Saku tak mlebu ning awakmu. Mbah, selamodar. Lah ngamper tambegane kesuwen. Ya wis kayak ngamper tambegan. Kan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi Om Gong Nen Meleo Loh, sama nang pundi? Aku ning awakmu. Walah. Edan kok ora mbrenjel. Ya yuk. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko njur mangani rempelo barang. Modar aku ora ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amuk Suramala ta aja ora tempe. Kula nek digawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Apa terus? Bagong diangslupi Antasena nglelenge Raja Mas. Mbok kula diangslupi. Lho kowe meri apa piye? Meri.
ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet-ampegan. Nggih. Ing tan Samar pamoring sukma sinukmaya pinayuwe ngasepi sumimpen telenging kalbu. Hong. Mbon den wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae? Ambles apa bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Mopo garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Awang Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek digongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapa tambegan? Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning kowe aja. Nggih. Wis, Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki ming kowe tok, Truk? Sing iso pamer ki ming kowe tok, Wer, Wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Kok suarane banter banget? Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Ah. Modhi are ora kowe. Gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Ini ora golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar-bas. Ayo, amuk sira menapa cewek. Dan kepanjingan apa iki? Ayo, Matno Sastra Cendrawasi Jaya Kawijen. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar kok ora loro babar blas melu wadake. Dan ayo marso, piye? Marso. Kon males aku? Males oh. Tak males pisan aku rasa-rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Loh, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki kanggonan ngelmu. Seprapat jagat mustamat. Wis tau weruh Bagong iso mendelep ning jero bumi? Loh. Apa iso? Weh, kok ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Timat ke? Loh, kita ndase tok. Loh. Biar ndase dindelep ke ora? Eh? Ndase dindelep ke ora? Apa main kon tinggil-tinggil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelep ke. Wae tan delep ke sih sa wae lae cara. Loh, ngapa itu kok nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi? Wedan. Aku kowe barang iso ambles bumi. Acah gleleng kok. Oh, iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah, wite napa kowe tok sing dibantu ora?
kira ketiban blulok ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning dirgantara. Wah, ngoyak dursasana ya. Tokele prigel Dursasana diajar. Weh! Hei, kok apik ngono kae? Metu kok neng dhuwur. Akhirnya ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsak. Awe kulino pamer. Wong nek pamer ndoro-ndoro iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso yo ora sah dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine ndoro-ndoro iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa. Heeh. Heh. Iya. Nendi, Truk? Ngegipke irung. Irunge toklek kok. Modar. Ah, pono kawan ora minggat cundha. Panalingane loro majaring ratri linenggak cangkanira kapisanan. Oh, linenggak cangkanira kapisanan. Oh, ayo aja sumber kowe Antasena. Apa mbak kira Begawan Durung muntekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora? Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durung. Wis tak niati lahir batinku. Yen semana ora gelem nduduhke menyang di dununge dumawaing kanugrahan. Oh, aku mesti mentolo karo Semar Badranaya. Ayo kowe seminggir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekan ing pati, kowe seminggir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta cundho manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan duk nalika nampa cundho manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundho manik kuwi iso tok tamake karo swijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo cundho manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo cundho manik. Cundho manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katenerman karang kadempel. Jiwa kasatrianku rak junjung dhuwur. Aku yen muni iya iya iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan karang kadempel, aja kok mati, dadi bledhug tak lakoni, Mbak. Mula nek pancen Simbah mentolo karo aku, paten ana, nyok. Aku rapopo lahir batin. Ikhlas
aku urip ora li tuku, ora li njaluk, ora li utang. Ning sak derma urip paring karo sing gawe urip dene patiku lumantar cundho manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis gek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati, mongko iku keh sing padha mrisani. Kawula sakarang kadempel dhuwuh kabeh. Ponokawan do ngerti kabeh. Aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak. Nek Antasena dipateni karo Simbah Durna, perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye. Nek bapak iki nek ngerti anake dipulosoro karo wong mesti ora trima mergo salukaning para sepuh. Nek arep netangi kampur kaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebedo, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, werku Durna karo Durna mungsuh. Nyo, paten ana. Aku paten ana sisan. Wes ge wes. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petro konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petro. Kaya kaya ngono dadak diomongke nang kene. Jenggulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Bapa. Ning kosok baline aku mau ora crito Bagong mawis crito karo kowe bab perkara ampuh urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning karang kadempel. Koten Prayitno Semuriris Semuriris eko balik
titi yoni kondo yoni ongok Trisunya Purnomo sasi kilar kilar om kula ngaturaken panuwun ngeten. Ah, dene Ndika Ndara sampun paring pepadang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku, Kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumandha ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njogo katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kula wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung-priyagung mongko nika mesti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun ing pertikele Ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak nang ndi-ndi, lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang wa duka, ingkang bapak duka, pripun Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi kok nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budhal marang Guru Ngamarta. Siwa Semar aku tak budhal marang Ndarawati. Ujube tan prabeda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-apa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo wis aja kuwatir aku sing nanggung. Nggih matur nuwun. Aku tak budhal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Wuh Baladewa. Siwanaya Antaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih Ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa ora tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan garing ben melu aku. Waduh. Nala gareng melu wa nggih ngestaken dawuh. Betruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat drone bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Drone bumi kok ana bakul iki arep sar dodolan mayit apa piye ora mal. Ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara romba. Padha nglakoni kewajibane. Mengko nek ispurna kewajibane terus dherekke ndaramu ngestake dawuh, Bapak. Yo rek melu aku, ayo petruk melu aku, ayo bagu melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susun to lho. Yo arep guru-guru sik. Nggih, yo wis nek ngono guru-guru, ning aja suwe-suwe ngundak kok tak tinggal ado. Nggih, mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, man tinggal 500. Agung ya iku tenan bocah jan. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat ndak bumi. Yo. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Yo. 200 lah. Yo wis. Saya medun tetep pokae. Ha iya. 200. Wis yo kek aku tak mangkat, Siwa Semar aku tak mangkat. Siwanaya Antaka aku tak budhal. Mugi-mugi saged ngrawaken para-para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel.